Piye, Pak? Sida entuk sarung tangan saka nggone Parmin. Gagal meneh to, Pak? Mau tahu sampean lagi duit ning Parmin berhasil ki. Anjen Parmin ki angel kok. Wis tak jagakno. Engko nak entuk sarung tangan kanggo Parmin ape tak nggo tuku jajan lebaran. Nak ora aku dhewe sing bertindak apa beres urusane. Rasa bertindak dhewe. Parmin mau wis nyarutang Bu 500 ning ditransfer nang rekeningku. Tenan iki, Pak? Iya, engko jupuk dhewe nang ATM, bar kuwi terus bablas blonjo tuku jajan lebaran. Ning Jolali 200 bagianku, aja bantono kabeh. Beres, Pak. Siap pokoke. Ya wis, Pak, aku tak mangkat sik. Ya, hati-hati. Iya, Pak. Bu? Kamu sudah nang ATM, Bu? Situ, Pak. Lagi mang wis tak nggo blonjo. Lho, Pak, ATM-e. Lah bagian ndi? Lho, Pak. Karek 5.000 wek. Lho. Kamu tak omongi to, Bu? Nak 200 ki bagianku. Kok ya mesti mbok entekno? Tunggu tuku apa wae? Lho, Pak, meng pas aku tuku jajan lebaran, aku ngerti gamis apik. Aku dadi kilaf. Lah ndek iki kowe ya wis tuku gamis iki, Bu. Omongmu re ya ape bungkus lebaran. Lagi kok tuku neh? Ape bungkus lebaran neh? Lah nak sing iki kan ape tak nggo hari lebaran pertama toh, Pak? Lah nak sing iki ape tak nggo hari lebaran kedua. Piye, Pak? Apik ora? Poso-poso ki aja nesu, Pak. Omonge wong nek poso re setane dikerangkeng, dikencang. Lah kok sampean ijik nesu? Lah setane ucul siji sing marake aku nesu. Lah kok iso ucul? Ya iso. Wong nyatane wis bar tuku gamis ya tuku gamis neh. Manung